Lah apa klesetan nang kene? Nak jero kono lu enak. Mas turu mbek bojomu biayaan turune kaya walang kadung. Ngawur bojomu walang kadung ku lho. Itu nak jero ae nang kene kotor delokna, kok ngene iki lho. Kudune aku mrene iki dispesialno turu ijen. Ya wis lah mak kadane kok ngene kamare kurang kok. Ya wis lah, ojo turu kene. Lah tak turu kene aku. Karuane dicokoti nyamuk kebonan. Ojo ngono ta. Mesti koyo ngono rek. Wis, melaku tak kei nggon spesial. Wis ayo. Wis iki turu spesial nang kene ae. Spesial kakekmu. Cepatan rere nyetel lagu iku. Anakku lagi turu iku lho. Justru anakmu turu aku nyetel lagu gawe hiburan. Lho, ya apa sih? Lah anakku tangi ya apa? Ya karek ngomong to kok repot wong sing ngomong aku ae lho. Yo, bukannya ngono, Mak. Justru anakku turu kan enak. Mama gak kesel-kesel ngomong anakku. Halah, sing kesel yo sing ngrasakno aku. Ate ngarepno sapa? Ayahmu mancing, masmu beliatan, adikmu dolen ae. Loh. Ya wis lah. Ya wis, lagu ono. Sepurane aku, Mak. Aku tak request yo. Gak usah iki dinoku. Yo, ngono ngamuk. Mak, susu anak sing apik ku merek apa, Mak yo? Kayake anakku iki bosen mak ngombe ASI terus. Anten awakmu saiki dadi bapak temen yo. Mikir gak mikir awakmu dhewe, mikir anakmu. Ya iyalah, Mak. Saya kan aku wis duwe anak, dadi sing tak pikir kudu awakku dhewe, saiki anakku. Merek apa, Mak, sing apik, Mak? Sarokku ku merek Morinaga, regane lho 50.000-an. Morinaga. Heeh. Ya wis ngono, tuku sak lusin ae, Mak. Ben anakku ngombe susune iso sampe sak wulan, gak tuku-tuku maneh sak wulan. Ya ngono, totalitas karo anak. Ya iyalah, Mak. Saiki aku kudu aku kan wis duwe anak, kudu totalitas. Ya wis ngene, Mak. Ya apa lek mama tukono sik susu Morinaga sak lusin yo, engko wulan ngarep tak ganti. Kakekmu kene bayar mekar kurang 5.000. Loh, ya apa sih jare mau totalitas. Nyesel aku ngene iki nyapune. Ora apa kon. Anake rek mulai mlaku-mlaku kene kesel ngomong anake. Mlebu sik tipine gatno ya. Mama iki mesti kok. Lan grundel kok aja nang arep bojoku ta, engko bojoku sumpek terus dhewe minggat ya apa ayo. Ya karuan. Timbang mbarai garah tinggi aku ae. Ya tenane yo. Bojoku minggat nang kene tenane yo. Ya. Terus apa sing bayar mekar? Oh iya le, ya wis tak gawekno mangan. Ya wis, gak sing enak. Ya. Ngono kok sok-sokan. Masak dhewe, radang bumbu dhewe. Mak, aja koyo ngono ta, Mak. Sakno bojoku yo kesel, aja digare sumpek. Hah, kesel? Aku ya kesel. Kabeh nandang dhewe kan sing rewangi. Mak, aja koyo ngono ta. Lek kesel yo gak apa-apa. Kene tak pijeti wis. Pijet tok, ketut. Duh, yo apa Tambah sih? kesel iku ditukokno tiket nang Swedia kono lho, saya ndelok Aurora. Ya wis ayo budal. Ayo, udah nih. Numpak apa? Mbak pedal listrik kono. Kakekmu ah. Lho,